Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja. Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua iki jelekane ngono. Iya. Iya ta? Iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya caliyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene men nasib dhewe kamu siapa ini menanya terus dia rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Tuh, sabar. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora esek-esek. Ora ono sing jaluk dilahirke
Berkah talenta.